panggil. Oh, ngerti lagi. Soalnya si Allah ini mungkin wadam, wong mati, ambil ket wadam, wong bayi, si Allah ini. Udah. Lek wani, cepat dua. Jadi kan umur piro ini kan gitu? Udah. Ket Adam ini kok nanggu si Allah wani kok. Wani sak mini umur sak mono, wani sak mono umur sak mono. Ambil Gusti Allah niku. Bayi ket Adam niku Gusti Allah. Dari teng Gusti Allah niku ta wetawi, mboten wani peluas. Nggih. Menang silpun mboten apa. Ngoten niku. Gusti Allah teng pundi sak jeneng Gusti asli teng. Lek temen kula jawab sih. Nggih, Gus. Gusti Allah niku wani aku tak weru ta mon. Ngoten. Gusti Allah niku wani aku. Tempat di wonten nggih Gusti Allah nggih. Nggih. Ambek Gusti Allah mboten wonten ing pundi. Oh, mboten wonten tempat di pundi. Nggih, keliru. Kosong mboten wonten Gusti Allah. Oh, ale Gusti Allah niku ben waktu. Ben waktu? Ben waktu. Wonten. Nggih, ben waktu niku. Buduk kono tu wedek kabeh. Kabeh cedeng ya. Wonten sedaya. Ben waktu niku wedek kabeh. Wedek kuwi wedek bisa ben waktu. Ben waktu nggih. Nggih. Dadi Gusti Allah kosong. Kosong ya. Nggih. Gusti Allah di mana-mana sing kosong salah. Gusti Allah ben waktu opo sih? Yo di mana-mana iku kabeh. Nggih. Gusti Allah adalah sedaya. Apa? Kabeh. Oh sedaya. Kagote sedaya. Lek ngeten iki wani. Nggih. Cepet-cepet nggih wani bisa. Pokoke ojo wani luas nang Gusti Allah. Nggih. Soale Gusti Allah niku ket wadam niku wong pejae. Gusti Allah tok niku. Nggih. Bayi. Bayi. Dadi panjenengan pengen bejo sak piro wae pengen celaka sak piro wae. Pengen bejo mboten nenten batese utawa pengen celaka mboten nenten batese. Iku lek wani nang Gusti Allah utawa wedi mboten wani belas. Nggih. Menung silpun. Tarane cinta kali Gusti Allah pripun, Gus? Lho niku wani niku. Wani ya. Membebani orang wani. Oh, membebani orang. Nggih. Tukok neraka wani niku gaenane Gusti Allah. Gusti Allah. Dadi sesama manusia panjenengan panjenengan nggih gaenane Gusti Allah bisa. Nggih. Pasti nggih. Panjenengan gaenane Gusti Allah bisa niku anu. Nggih. Sing diarep-arep Gusti Allah niku panjenengan muda. Muda. Nggih. Muda bersih suci, suci kok nggih.